kula sarujuk sanget. Ah, kula ingkang boten sarujuk. Kula babar pisan boten matuk sinuwun. Kula marto. Kowe ngadeg saka lungguhmu petentang-petenteng. Arep apa kowe? Anggen panjenengan mangreh praja jebul singlar saking kawicaksanan noto. Dak semenang-menang kalian dasihipun Rama Dalem Sultan Hadiwijaya. Namung nengenaken dateng penderek dalem ing saking Demak Bintoro Pramilu. Kulo sampun boten kerasan mauten ing pajang. Sadangunipun nan dalem ngasto pisaraning adil wonten ing pajang. Kulo mboten badhe ngancik kraton pajang. Akang Pramuja. Yedi. Beda opo nyembah deku-deku nang resane ratu semenang-nang. Minggat saka pajang. Ya wis aku melu kowe di. Oh, Pramuja. Lemato, asih tunggu nih sampean. Uwes Adiwiloman. Aku ramai itu pinggeting hatimu ngadepi lelakon iki. Nanging kita kudu luweh dewasa ngadepi kasunyatan iki. Nanging sinten sing boten gelo kakak. Kula lan panjenengan niku saka guru sing ngedhekake negara Pajang. Doko Tingkir Hadiwijaya nalika tesih muda tumaruna saking sangipun lajeng ketemu kula lan panjenengan ndapuk catur tunggal. Catur tunggal menika Joko Tingkir Hadiwijaya kula sampeyan lan Wuragil. Iya, bener. Hadiwijaya Jaya Tingkir kula lan sampeyan loro lopo bangun bareng-bareng nganti dadi negara Pajang. Nanging sak menika nyatanipun kula lan panjenengan disiyo-siyo. Kula mboten trima. Kula mboten trima, Kakang. Monggo dhisik. Yen kowe ora trima ya njur arek ngopo? Ulane di
di Wilomarto. Lelabuhan kuwi landesane aja ngenteni piwales becik. Nanging lelabuhan kuwi landesane ati lilo legowo orang arep-arep piwales sing menungso. Ning mung golek parmaning Gusti Kang Maha Kawasa. Mulaya dia Wilomarto. Wes ora susah mikir sing ora-ora. Wong nyatane anggone ndelik ana alas semanggi kene. Jebul ki yo rekoso tenan. Tur anggone awake dhewe lunga kuwi rak ora pamit karo kulawarga. Lah, mendah susahe di. Kula ya dia. Ayo. Ayo ditampa wae. Kawicaksanan dalem ingkang sinuwun Sultan Ngawantipura ya. Mboten. Mboten, Kakang. Tinimbang kula panjenengan ajak bali, Angurbaya kula urip ning alas mriki mawon. Kula lan panjenengan menika saiki wis ora duweni derajat lan pangkat, Kakang. Mula kula arep ngerampok arep begal wonten ing sak kiwa tengene alas mriki, Kakang. Lho. Di. Kowe iki janjane kepiye to? Apa kowe iki sedan apa piye? Ora ngira. Nadyan to kowe wis tuwa. Nanging atos sing atimu kaya watu karang kang lumuten. Yo wis. Mosok borong. Yen kowe arep dadi Durjana, aku ra melu-melu lho. Gandeng iki wetengku ya wis klingkingan kaya ngene. Coba aku tak golek pangan. Ora ketang jambu apa gedang alasan. Bisa kanggo ganjel weteng. Wis mongso poro di. Monggo. Wilomarto saiki dudu tumenggung meneh. Ora duweni derajat pangkat ora dadi pangob. Anang ora kurang akal aku ening alas kene bakal ngerampok, bakal begal. Sopo sing liwat kene bakal begal. Rada cepet ngono ta, Bayu kemuning kuwi. Iki mau mlakune wis adoh banget. Kados pundi, Den? Bener iki dalan ning Majapahit. Inggih, leres menika, Den. Inggih, menika sampun dumugi alas semanggi, Den. Tekan ngendi? Tekan ngendi? Sampun dumugi alas semanggi menika, Den. Yen ngono isih sawetara. Inggih, lagi tebes. Kados pundi dipun lajengaken menapa mboten? Monggo, monggo kula nyerahaken. Ayo, Mbak Yu. Bondo apa nyawa? Loh. Bondo apa nyawa karmu piye? Bocah bagus. Kabeh sandang penganggonmu sing apik-apik gumebyar kuwi kabeh copoten tinggalin kene. Lan kae kabeh penderekmu kae Joli Jempono kae. Kae sopo, opo kae sini, kabeh pasrah no aku. Jebul kue begal to. Banjur jenengmu sopo? Kue kue bocah bagus, ning goblok. Begal kok ditakoni jenengnya ini, karepmu opo. Begal yo begal, jenengku begal. Yo. Yen aku ora gelem ngenehke bandaku arep ngopo? Arep ngopo? Kowe wis arep nyawamu apa piye?
yen ora mbok tinggal kene, kowe mati ning kene. Kowe dadi batang ning. Ora wedi aku. Ada, Den. Wis. Manut kemawon, Den, timbang sedaya pendherek panjenengan dipun pejai menika lho. Menika wis wonten aliane, wonten giweng dipun pasrahake kemawon, Den. Mbak Yuki marep ngopo malam? Hati-hati lho Mbak Yu. Ngopo to iki? Eh, wong wadono mental ngopo kowe? Mengkirien ta Mas Rampok? Kula tak matur yen. Ngeten lho. Api-apian mawon, sampean niku ampun serakah. Ngeten mawon. Penganggon kula sak pengadeg niki kalih niki giwang kula ajeng kula pasrahke sampeyan. Nggih. Purun apa mboten? Ora mung sandang penganggonmu. Nggih. Kae bocah bagus kae, kabeh kudu ditinggal kene. Ngerti? Nggih. Ning ngeten lho, mangke nika Gusti kula kalih kula kersane angsal lewat alas mriki pripun? Ora bisa. Hati-hati Mbak Yu. Mbok tenang sal pripun to? Saman kurang napa Mas Rampok? Hah? Ngopo? Karepmu apa? Niki kula, kula niku mang pek sisan. Ngeten, puran mboten? Ora dapurmu ora pokro ngono kon ngepek kuwi terus arep tak nggo apa? Kula niki ala-ala, ndek emben niku kula niku randha kembang lho, Mas Rampok. Wes kowe iso meneng apa ora? Kowe mikir kono. Minggir ah. Mbak Yu. Minggir kono. Mundur wae tiba gak ada di pateni Mbak Yu. Geneman karo bocah bagus. Kene bae wae. Hei. Kuwi meteni kuwi lho, Nduk. Rampok tuwa. Ngilu karo gitokmu. Sawangen. Rambutmu wis putih kabeh. Ngadeg wae yen ora dituak nganggo teken, ora jejeg. Wani begal lakuku. Aku ora bakal menehake bandaku. Malah kosok baline. Kowe bakal tak rangket, tak sowanke nang Mataram. Mesthi kowe dadi klipe Siwa Panemban Senopati. Ayo manut. Hei. Ngapa-ngapa Den? Kok ngapa-ngapa? Lambemu iso menang ora? Lambemu iso mingkem apa ora? Saiki manut to aku, yen kowe pancen ora gelem manut tak pateni ning papa. Ayo. Gelar dinatake. Den, tak atas Den. Rokok oh, minggir. Ayo Mbak Yu, ayo. Darani temen. Ayo, sepiro banggamu, wong tua. Arep jajal aku. Ke wit kono ya. Kusik. Kusik mandek tegel ngamuk punggung. Mandek kok. Loh. Iki jebolono bocah. Wadon ayu to iki. Apa iki isen-isene Joli Jempono iki mau? Sapa kowe cah ayu? Ora perlu tak wangsuli.
Kose. Ini yo, adikku mbok munul sika kaya ngono. Mbok piloro kaya ngono. Luwarono. Piye? Bakal tak pinangkani apa kang dadi panjalukmu? Ayo adimu. Bono dunya. Kon ngluwari. Iya. Iya, tak luwari. Busanaku sangsangan. Gelang-gelang sesupe bakal tak wenehke kabeh. Iya, kuwi cetha, kudu ngono. Yen perlu. Yen perlu jali jempono kang tak ukir mas bakal tak wenehke kabeh. Ning luwarono adikku luwih dhisik. Kowe sumingkir, aku bakal menyang. Bakal tak pinangkani kabeh kuwi mau. Aku bakal menyang. Kowe bisa lewat kene. Iya, Ning, syaratnya siji. Apa? Aku yang nyawang kowe kuwi kok rada kepiye ngono. Aku tak nyecep madumu coba. Kowe aja sembrono lho. Manut aku, ora ketang mung sak pamarman wae. Manut aku. Welah dalah, brandel kok edian kowe. Rada cedak kene to. Jaluk apa wae wis dituruti malah werna-werna. Lho, tiwene ati kok malah ngrokok. Werna-werna piye to? Aku wong lanang lho. Kowe bocah wadon lho. Ora bisa. Sumingkira aku tak lewat. Duh nimas, mustikaning wang. Ojo kok bacutke yo. Angu jiwat, garwaku, duh wong manis. Ngati apa kang dadi panjalukmu sumingkira aku riwat tak tulung ngaragane ing aso kowe aja nyaket aku lho aja nyaket aku kowe aja nyaket aku rumangsamu fi lho ana bokong kok ya ngono nggregetke tenan kowe iki manut gelem ora? Ora. Aku ora bisa. Manut gelem ora? Ora bisa. Ora-orane nek ora penak. Ora. Kang kataman as moro. Esam miro. Sana. Kowe sumingkira. Dasare wis tuwa, Yohan. Tuwa ning karepe rak gedhe. Wong yo ngakoni wis tuwa. Ngos-ngosan kok sing nek karepe gedhe. Mula turu tono to pisan wae. Ora. Ngilangke rasa kang samar. Rasnaku sun dowe yati. Ojo werna-werna aku tak liwat. Ojo mbok gatuti. Bocah wadon. Piye? Pisan meneh. Ayo turu tono aku. Aku kuwi bocah lanang. Aku wong lanang, kowe wong wadon. Rubyuk kabutan pinjung kowe. Wear poke kejer kaya ngopo? Wear mlayu ning ngendi? Mesti kecekel. Nyepelekke marang aku ya. Sumingkira, ora? Manut ora kowe? Aku ora bisa mateni apa to. Kowe ora manut. Ora? Hah? Manut ora. Ayo, ayo. Pati. Tidak ada apa-apa. Buten, Kang Mas. Antep tanganku. Sopo kowe bocah bagus. Ora perlu aku mangsuli pitakonmu. Ananging, kowe wis jawab pajanganku ateges sumuk nyawamu. Kang Mas,
Iya. Tujunipun panjenengan enggal dumugi wonten mriki. Kula lan abdi pajang. Dipun begam niku lho Kang Mas. Ning kene wis ana Kakang, kowe aja wasmo. Menengo sarta rejeki. Piye? Kowe kepernah apa? Apamu kuwi kok mbok belani nganti kaya mangkono? Lek nomripatmu rungokno gobokmu, kuwi calon garwaku. Ora idep. Putring Jipang Raden Bonowati. Ora idep kuwi sapa? Sing bakon nang papan kene anane mung lanang karo wadon. Aku kepengin nyecep ucah wadon kae. Kowe bisa nyecep kaya. Raden Bonowati nanging ya wis gumblunggung sirah. Pementos kowe maju aku. Ayo tak ladeni sak kridam. Kang atas atas Kang Mas. Wis hus. Nanti lho kayak mulai manut. Kula turu ingkang sabar ngeten nggih. Menika pancen ora di kandhane ning ayel. Kowe kuwi sapa? Wani ngalang-alangi anggonku bakal mati ning begal iki. Napa jeneng pangeran kesupen? Kok dadak mbok pisah wi piye to, Pak? Patenane wae iki. Alah, kowe wis kepuk nek renek aku wis mati kowe mau. Wis menawa wae. Aku durung kalah. Kowe wani apa ora? Tutuk wis. Ayo wis to. Ditemtokake wae. Durung krimo. Iki piye to kandhane wong tuwa kok, Kakang? Kowe ngerti ra iki sapa? Kula niku wong tuwa. Iya, aku ngerti. Sepele iki karo tanung kula. Wis, gengsi no kula. Heeh, wis meneng-meneng sik meneng sik. Nggih, par matur nggih Jeneng Pangeran. Estunipun kula menika ingkang Eyang Pramoncanagara. Eyang Pramoncanagara patih dalem pajang. Injih lho. Eyang Pramoncanagara Kang Mas nika. Namung kula sak menika sampun dongkol nggir. Kedap. Kok panjenengan ngantos dugi papan mriki menika leripun kados pundi lajeng menika sinten ya? Lah menika. Menika kula badhe matur nggih, Kyai. Yektosipun nika sanes begal saestu. Niki begal gadungan. Mboten sanes menika ingkang Eyang piyambak Ki Wilomarto senopati ing Pajang. Eyang Wilomarto. Nggih. Eyang, Eyang. Panjenengan niku kados pundi to, badhe begal Raden Bonowati mriku kados pun dilir panjenengan niku. Nyuwun pangapunten. Kula ingkang lepat. Kula ingkang lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Mboten tatus napa ya. Kula ngakeni lepat kula. Apa? Aku isin aku. Lah kok isin iki apa? Lah ya isin karo Gusti. Ya wis matur dhewe kon.
Aku ramani matur isin. Wis purwa mati lan wusanane critakno. Matur. Kates pundi to niku, Mas? Iya. Ya wis ngono, aku wis kowe lerono. Kowe meneng tak matur. Nun sewu. Ngaten nggih, Jeng Pangeran. Nggih. Lan Raden Ajeng Banuwati. Nggih, ya. Estunipun kula kekalih menika rak nembe karoban panandang. Sak menika kula sampun dipun pocet saking kalenggan pepatih dalem ing Pajang. Lah, Adi Wilomarto nika mbelani dateng kula. Malah dipun sudo bengkokipun. Lah, sebab kula kekalis menika sampun boten kerasan wonten ing Pajang. Lajeng kula kesah ngayam wono kados niki wau. Endelalah kumat deklengipun Adi kula Wilomarto nika. Lajeng wonten iring-iringan Joli Jempono dipun begal kala wau Jeng Pangeran ngaten. Yalah Yang, Yang. Begal niku rak nggih mawas-mawas lah kula niki rak putus sampean piyambak to kok nggih tekel ngaten lho. Nyuwun pangapunten kula ngageni lepat kula. Nyuwun pangapunten kula. Nggih. Nggih. Kang Mas. Kepiye diajeng? Tujune panjenengan ndang rawuh papan mriki. Telat sithik mawon kula pun dipotheng-potheng kali begal tuwa kala wau to. Kakang enggal tumuju ana ing kene diajeng. Mekaten Kang Iyo. Mas. Banjur Diajeng Banuwati ngersake apa ana kersane Eyang? Eyang Wilomarto. Gini, wis iki ana. Nyuwun tulung. Adi kula sing panjenengan taleni wonten ngisor wit randu penjan luar nggih. Ngisahaken dawuh. Nggih. Badhe kula luar. Mas Baduras Trio. Ora ora apa-apa to, Mas. Loh, Di Wilomarto. Kowe iki piye to? Pripun to? Lah wong wis cetha dadi bebandan kaya ngono, mbok cencang ning sore wit kok malah mbok ngangkrang sak menak ya mesake. Ampun kebacut Kakang. Ampun. Wis kebacut. Ampun kula kok malah mbok seneni to kula. Ora aku nyeneni, aku ngandani karo kowe ngono lho. Ampun kebacut, kula ngageni lepat kula. Ya sok mben aja dibaleni menak. Nggih, mboten kula baleni. Kang Mas, kepiye di Mas? Kula dipun begal kalian dus gembel tuwa niko Kang Mas. Niko. Aja mbok wedhus-wedhuske to. Kuwi patih ing dalem Pajang lho. Patih Paman Benowo lho. Lah kok begal? Wis Dimas, wis. Iki mau wis jarwo terang. Dadi Eyang Wilomarto mau rak lagi katundung. Katundung dening siwa panemban anu menika Sultan Pangiri lagi goreh penggalihe mula banjur iki mau begal awake dhewe iki mau. Nggih. Ngono lho. Kusik to Dimas. Terus pundi Kang Mas? Kowe nganti Kang Mbok Banuwati arep tumuju ning Mataram. Kok orang nganti bolok sing akeh iki kepiye? Karepmu iki kepiye? Inggih, Kang Mas. Larang-laringipun lak mekaten. Kula menika dipunutus kalian Kanjeng Rama Adipati Benowo. Kasuwun ngaturaken nawala menika kunjuk siwa panemban Senopati. Nanging boten mangertos sangkan paraning dumadi menika Kang Mbok sampun wonten margi badhe nderek. Kulon niko sampun mambengi, boten san derek Kang Mbok. Nanging Kang Mbok meniko puguh, kepingin derek. Lajeng dipun begal meniko Kang Mas. Wis, bakune Kang Mbok Banuwati wis ora popo. Yeh. Wis, saikiwi ngini Dimas. Kintoko kuwi ulungno marang Kang Mbok Banuwati. Mengko aku Kang bakal ngarapake ono ngarsani Rama Panembahan. Jadi, balio. Ono ing Jipang Panolan nganti Eyang Wilomarto soho Eyang Pramantyo kula. Lah kok ngaten Kang Mas? Mangke menawi dipun dukani Kanjeng Rama dos pundi? Ingkang dipun utus menika kula. Wis ora-orane siadi bakal dinukanan. Aku mengko sing tanggung jawab. Ngaten. Rene? Nggih.
Kintoko ulongno marang Kang Bonowati. Nggih. Iki tak sangoni telung keping bisa kanggo sangu, bisa kanggo jajan. Suko-suko Dimas. Nggih, nggih. Matur nuwun sanget lho Kang Mas. Iya. Wah, Rama dereng paring ngaten menika lho Kang Mas. Matur nuwun sanget. Kang Mbok. Iya, piye Dimas? Menika nawalanipun ngatos-atos lho Kang Mbok nggih. Iya, iya. Ramo lu sak tompo. Nggih. Saiki kowe enggal kunduro ana ing pajak. Matur. Iya. Enggal kunduro. Kang Miran, pareng matur. Nggih, dateng panjenengan tetiganipun. Sepisan malih kula nglenggono sedaya lepat kula lan kula badhe nyendikani sedaya dawuh panjenengan kula badhe suwan wonten ngersanipun Jeng Pangeran. Monggo. Monggo. Mas enggal didherake nggih. Jeng Pangeran. Kula nyimpen nggih. Sing hati-hati Dimas. Sing prayitno hati-hati Dimas. Nggih. Ya Jeng. Kados pundi Kang Mas Jonah? Untunge wae aku enggal teko ning papan kene ora kabeh dadi cilaka to aku. Leres panganti ke panjenengan niko Kang. Suwe ora ketemu marang sliramu ki rasane ya kangen lho Di. Semanten ugi kula lho Kang Mas Julang. Wong ayu aja ngleledo. Mong sliramu kang sun ati ketemu Kang Mas wong jan ora ngelingono yo marang enggal-enggal kontur yang metarap ya. Monggo, monggo Kang Mas Julang.